ngaji tangi nang bala turu bae tukang balane iki didorong vokale nang ngantuk pingan. Blisi dan sene pikir ibu ya wong sing tekincir wis duwe pangkat sabrang rasi pedes rasane wong sing tek demene akeh demenane blisi dan sene pikir ibu ya wong sing tekincir wis duwe pangkat saben repone asli barang sedep di kulati saben kasih sentiki kulo wong lanang sing ono kuado Kanggo majikan wis kepegelan ta majikan do joget sepisan majikanmu kanggo bos Jepang masih bareng-bareng di muda gabung bareng WJ Prosti kaptone polos beli duwe dosa dek sangka kura tapi nyata lebuaya spesial kanggo wong eredan yen ngomong lemes gawe ngene ora tek sangka lalang leweng lekeng lenci serba kasih coy riki sering mangi janji palsu serba kasih pokone miji wong lanang sing odong yang kawi blisi dan sene pikirin ya wong sing tekincir wis duwe pangkat wong eretan lah seragam kabeh ini putih kabeh laka warna sejene ta laka warna sejene iki spesial kanggo majikan kanggo bos Jepang Mimi Riki kaptone polos beli duwe dosa dek sangka kura tapi nyata lebuaya yang spesial Mas Wan yen ngomong lemes gawe ngangeni ora tek sangka lalang leweng lenci serba kasih coy riki sering mangi janji palsu serba kasih pompone miji wong lanang sing dong yang kawi blisi dan sene pikirin ya wong sing tekincir wis duwe pangkat wong eretan masih bareng-bareng di muda gabung bareng WJ Prosti kanggo bos Jepang masih ana dalane bos wis pada turut ta wong eretan
pura-pura tapi nyatane buaya. Eke spesial kang wong erekan. Jos. Yen ngomong lemes gawe ngangeni ora tek sangka lalang leweng lekeng linci. Saban kasih coy rinju Sering mangi janji palsu saban kasih kumpune iji wong lanang sing dong yang kawi. Please sidang sini pikirin uya wong sing dikincir wis duwe pangjan. Sabrang-sabrang rasi pedes rasane wong sing digemeni akeh demenane. Sering mangi janji palsu saban kasih ceting iki lho wong lanang sing ono badhe.